Iki nanjake kanca-kanca Waranggana kelawan Pengrawit. Biyen tau ana, Truk, pembunange awake dhewe bonang penerus ki wedok. Kuwi ana dhisik. Mbok taun pira kanca-kanca jek kelek sapa ta jenenge kae? Oh, Mela. Heeh. Kuwi biyen ana. Oh, ngono. Pembunang wedok ki ya ana dhisik. Angger ning pondokan wis diuyel-uyel karo kanca-kancane. Oh, ngono. Hati-hati lho iki angger wedok sitok nggih royokan wong akeh kok dadi. Oh, ngono sing tatak sing tangguh sing tanggon. Lah iki arep takon ngendang, mergo iki mahasiswi ana ing isi Surakarta. Iya, Nduk, melangkau. Nah, melangkau ning Kendang. Nah, arep ngendang apa aku manut? Golekno mic sing tanpa kabel. Wah, ya. Ya, iki salah satu talenta duit Jolaras Indonesia. Heeh. Nah, mic tanpa kabel. Nah, kalau nenggon kendangan, pangku karo Pak dosen, malah ngalih. Wes muni, Nduk, mikir, Nduk. Sampun, Mbak. Sampun. Nggih. Nama lengkap sinten? Kula Angelia Maharani. Oh, Angelia. Nggih. Oh, tulisannya Angelia kuwi meniha ta? Nggih, Angelia. Angelia ning macane ilat saiki Angel. Angel, nggih. Celukane ganjel to ngono. Sanes. Sanes. Kula Lia, Pak. Oh, Lia. Tak kira ganjel to. Nggih. Asli ngendi, Nduk, omahmu, Nduk? Solo, Pak, kula. Solo. Nggih. Anake sapa apa piye? Sinten? Mboten Anake seniman apa wong biasa? Sanes, biasa, Pak. Loh, kok iso nabuh? Sampeyan piye lara-larae piye? Niku ten SD, Pak, mulai ten SD enten ekskul karawitan terus kelanjutan sampai sekarang, Pak. Oh, Nggih. SD-mu ngendi? Kasatrian Keraton. Oh, lah cedak keraton ora. Nggih. Beda karo Bagong sekolah ning mburi RRI tadi. Rumasamu gelek begenggek no raimu karo kowe no mbek-mbek. Oh, jadi bukan darah seni tapi sejak SD sudah ditanamkan dengan mencintai gamelan ya Mbak Angel. Nggih. Mbak Lia. Lah luar biasa. Saniki kuliah semester pinten? Semester 7, Pak. Wah, moga-moga tujuannya apik. Nggih. Moga-moga selamat sampai tujuan. Nah, iki wayahe PPK apa jenenge kae? KKN. KKN, Pak, nggih. KKN. KKN kok awakmu jek melu nabuh apa ora seneni karo dosene? Buat kula KKN-nya ten Serengan, Pak. Kelurahan kula sendiri, Pak. Wo ning kelurahan dhewe. Nggih, izin, Pak. Izin kali dosene. Nggih. Dosene sinten? Prodi FTV yo Sanes prodi kula dadi aman, Pak. Oh, aman ya. Nggih. Oh. Lho, awakmu wis sekolah kerawitan apa prodi? Karawitan. Oh. Prodi niku program studi. Lah iya ta, ya karepku ya kuwi. Aku ben remi kuliah ora patek semangat penting lulus kok dadi. Ya, oke. Yuk barengane anu barang kuwi no Umi Hafifah barang kuwi no. Nggih. Oh iya. Siap. Nggih, Gentari. Gentari. Oh ya. Sampeyan ngendang apa? Pak niki Pak Dodo request unang-unang iki, Pak. Waduh, iya bar padang. Nggih, Pak. Aja onang-onang. Mboten, Pak. Onang-onang iki kedawan tunggale gambar sawit. Nggih. Apa sing kira-kira anu ngono apa? Apa? Ya. Sing ora kesuwen, ora kedawan sing penting skillmu iso ketok nek kowe nadyan tanganmu ki sak jiting-jiting utawa sak biting-biting. Nggih. Ning ngeplak kendang iso muni. Aku pas kowe ngendangi tugas akhir apa jenenge? Kayak jenenge apa ya? Ujian anu ya. Pak Keliran. Wayang gedhok nggih. Lah wayang gedhok ngendangi kiprah iso kindil-kindil tak apik menjake wedok wae sing ngendang. Lah iya. Oh iya. Aku ora apal kiprahe wayang gedhok kok. Ampun kiprah, Pak. Apa kira-kira sing nganggo kebar ngono apa? Ladrang rujak jeruk mawon nggih. Wah, lujak jeruk nggih. Nggih. Amen jane arep muni ngono. Disiki. Apa-apa nek salah. Popo aku.
Ha iki nganggo anu sik ngono to? Saut-sautan ngono to? Nggih. Pedhog ndrandang ya to? Kentang-kentang. Dandani mobil kentange ketok. Ayo. Bawa dhewe. Ya. Ayo, sing nyuwara kowe dhewe. Nduk Angel ya. Nah, ya. Ya jajal. Ya. Ya. Lek duet lanang wedok ngono to? Lanange sapa? Aja Pak Doi. Anu Wisnu. Ya, no. Ya lek pengen ya kono. Aku rawani perintah karo dodo kuwi kok. Sak senengmu aku ngono. Ya. Yo, ayo coba. Yo, suaraku kok kaya Wisnu. Oh iya siap. Iki nek ngur laop-laop tok sing bengok Wisnu. Ya ora, tenanan kuwi dosen kok. Ya, ayo. Pedhog randang ngentang. Gendangane apik, suarane ya apik. Mbokne tole takkan dani. Ayo aja. Nyelok. Ya apik. Ya. Ngregoni nggon. Heeh. Turang racik. Ya, ayo no. Apa kang mbok tandangi? Aku gawe rujak jeruk. Deh. Ya. Bumbune kuwi apa? Res. Sing marahi sitok itu. Heeh. Mau marahi kok bareng-bareng. Heeh. Lembah uyah. Gula Kula terasi. Has. Jeruk Bali. Jeruk Bali. Yo, Ditungi Pak, setunggal Piye? tiga ngaten. gah mengko banyolok gah. Kowe tok anu Angel arep namani kendang kok. Mesake nguntar-muntir ayo. Mriku namung ruk ngaten tok kok. Iya. Jere kowe ruke Angel. Jeruk Bali. Ya, ayo kowe nu. Mesane Angel lagi melu pisane di ospek. Yo. Yo. Jeruk Bali dasare weton nambangan. Yo.
Tepuk tangan buat Nduk Lia. Aduh. Luar biasa keplakane wis kaya wong lanang. Ora sangale sik ning kono sik. Pak Do ki cowok apik lho. Emok gentene ngono ki weh. Tenan. Lah iya. Wong jeneng nek bengi tanggapan nek awan mulang ya, Tru. Ya, heeh. Ya. Ah. Ya coba pomo langgam-langgaman ngono medine ya iso. Iso. Wong rujak jeruk wae iso aja meneh kok langgam ki apa upil apa? Heeh. Den tak entak kedulu tak entan den tan kedulu tak entan tak kendulu tak dulu tak den tak dulu tang pluk tak tung tak tung tak den tan tong. Weh jane. So apik kendangane. Ya. Ayo nembang kok. Siapa Tru? Sing langgam sik. Nah, kok dibacutke dangdut. Nah. Kete kendange karo Nduk Lia. Cah Solo lho, Tru. Ya, heeh. Cah Solo iki pomo awake dhewe iki wektune ora kemrungsung, ora kesusu, iki sindene dhewe iso nabuh kabeh. Wo, ngono. Ya iso, heeh. Ora lho, sapa jenenge Lia? Ya, kowe kok milih nabuh kok malah bunang penerus iki lho. Pripun? Kok ora milih nabuh gender, apa rebab, apa anu? Kok nabuh kok bunang penerus? Dipilih ke Pak Mahmud. Wow. Lah ya ora apa-apa wong ya kabeh iki rumangsane kaya nabuh tek dhewe terus. Lah ya. Kula diken sombong kalih Pak Dodol ya, Pak. Sombong piye? Lah niku kula kan matur nek kula napa-napa bisa, Pak. Oh iya. Kuwi jeneng ora napa-apa iso. Pancen ya awakmu ya iso nembang ya iso, ngendang ya iso, gender ya iso, ngebab ya iso. Nah, sekolah iki kudu ngono. Nah, kleruku dhisik kuwi aku ora sekolah ning Krawitan. Sekolah ning Pedalangan wong ora iso nabuh malian. Iya. Anda iso putut gelut ya, Tru? Heeh, gelut karo kancane. Ayo Nduk Prima. Ya, ganti kendange karo Lia. Sing gampang-gampangan wae iki mau ana sing nyuwun lagon Sri Huning Mustika Tuban. Sri Huning, Tru. Pak Joko Pilang Kenceng tasih monitor Pak Dalang matur nuwun. Ugi menika sugeng dalu Mas Kangko tasih monitor DLI matur sembah nuwun. Nek ora kira Pak Marsono saka Pilang Kenceng uga. Tulus Warung Tombolwe Cikarang. Jawa Barat. Ya, uga request lagon apa iki? Lewung mendem kangen pepiling lingsir wengi. Nah, nggih. Nah, iki saking panjenengane Pak Wo. Oh, ngono. Ya. Mendem kangen lewung pepiling karo lingsir wengi. Nah, ya. Pepilinge wis, Tru. Ora sida siruning. Ya. Wis wancine. Nah, ngono kae. Ya pamundu sapa Pak Kamitwa diaturke. Nah, ya. Sing nembang, nggo Prima nggih nggo. Nah. Iki sing nembang men anu. Sapa jenenge kuwi Mbak Retno Congpe. Nah, nek nembang bangsa religi iki Congpe iki pas mergo uripe penuh dengan religi. Congpe, ya. Bila ora nyinden ya jilbaban, Gong. Oh, ngono. Heeh, sregep salat ya sregep kok. Saking sregepe salat subuhan iso petang rakaat to. Lah ya. Kalau nggih sesuk. Nah. Ya, Nduk. Congpe buka celuk men kendange karo Lia. Ya, wis wancine atur Pak Wo, ya. Wis wancine tansah dielingi. Wis Ayo ngadeg no. Awe.
Ayo dandutnya sisan ya, Lia. Wes wancine tansah dielingke wes wancine padha nindakake adyen wis tumanten wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran dadi cagake agama Oh